Anak putune
dihitung pas beliau meninggal itu anak putu ini dihitung setunggal ratusan. Setunggal ratus ini sedinten butuh pinten piring? Telung atus piring pendino wali mani sopan tani. Niku barokah derek dalam niku barokah. Makanya ini orang lari mondok derek dalam. Insya Allah uripe ditongaaken kalian. Istanten santri-santri ditongaaken nopo male lari dalam. Terus lari niku nak derek dalam. Niku sering ngalah. Sering ngalah. Nek lari niku derek dalam seumpama ngantuk. Antuk kata ni, ditimbali yai, betawa punya, him, tuh, tunggu tak mau orang kan ini, akhirnya dipaksa, dipaksa, nafsu ni ditinggal, karpe ditinggal, nuruti karpe, ya, nuruti karpe punya. Akhirnya terbiasa ngekeng nahan ho mungkin terbiasa ngalang itu nih seumpami dari dalam kok sedoso tau ngalang itu tau sedoso maka ini urut ke masyarakat biasa ngalang ke masyarakat ya jalur turun bisa gak repoti ngerti nih gempol monggo kata aku nemani monggo kacengi lungo kasih toge demi tong terus ngalah tong gani seneng lo kemudian akhirnya disenengi tiang lu baru gaya lari-lari sih biasa dari dalam dia ini ku ini gak ada putro itu diwucal diwucal nopo nek mondok wis nek yayu gawe nopo ora usah ngenteni dikokon mboten usah ngenteni dikokon terus cacak kula mondok teng Al-Khazimin Buduran wis teng yayu wujud ning ngoten wis melo on dalem nggih melo opo wis lakonono. Engko nek ana waktu nganggur ngaji. Kualik lho mboten iki. Nek yai ana penggawean opo ae ewang ngene. Nek ana waktu longgar ana kopri ngaji. Kualik lho mboten. Halo. Nek biasa iki yang lho, lho sing katon iki santri iki nek mondok. Mondok. Ya iya ada penggawaan jadi jadi tengah jenis dalam ya iya wonten sampah menengah itu tiga puluh apa yang akan ngapal wonten penggawaan wonten semerah lagi ini macam tujuannya itu pada skill tapi santri yang biasa khidmat ini pun tambah barokah. Ya ini pun wow, sering ngalah. Kata sahabat Anas radhiyallahu anhu. Terus malah nek derek dalam niku ya. Nek derek dalam niku mungkin mantuk semerap penggawean. Napa malah sak niki pondok e maju-maju ya. Pondok sak niki niku gak oleh masa. Ya. Gak oleh ubah-ubah ya enak nih ini lari mondok saat ini niku ya nedone pun kantin nedo teng kantin ke piring ya sego mateng keplok keplok seru-seru mateng betul semua bumbu sop niku nopo gulai niku nopo mawon rawon niku nopo mawon ini tidak melopor dikaknya asem sak cebo tadi bumbu lopor betul semerap betul semerap tapi nek lari ini dari dalam eco
Mungkin dari dalam pencapaian. Iki korai ini. Iki cara ini. Iku semerap penggawean. Terus pihak Mbak Emanto dirabek no oma-oma sakit mandi. Iya nih bu, aku nek ambek ya aku nek terima tamu ya aku ini bunyi semerap. Mungkin nek tamunya atau dibarengi net nedo terus mau rawatan caranya nyugu ini ku ngeten caranya mari ngeten dan pengdirian ku ngeten injing ku sih dilakoni nopo mawon seprai-seprai ditokoke Masya Allah kadang wonten lari mantuk mbeki pondok penggawean mbeki semerap nyapuai arah sarasan kelimbrang kalau kompar amok yang dikengen konsumsi botol semangat cara ini dikongan jumbuk ketumbar dikai merisok kongan gaya nawet dan papa ini dikai uya gaya sobat dan uya brosok kali ku kibras itu barokah yang dari dalam ini termasuk dawanipun Abu Yasir Muhammad dia lebih suka santri sing senengane ngerencangi ya khutum sing sering khidmat datang para ulama datang para nyai terus ini prinsipi bapak kula tinggalnya kula mondolo ewanono ya ini bapak nyai sing foto halo. Nek wonten lare mondok ngewangi yai niku sing foto yai apa larene? Lah kok saged larene. Sing dewangi kuwi yai. Sing foto sinten? Sing foto larene. Foto napa barok? Dadi ampun ngrasa terus nek wis nderek dalem yai ku foto aku. Loh. Disampaikan sing foto landere dalem niku nyawang yai mulai yai kajenge sare sampai sare teng keluarga teng pucu teng anak teng tamu teng santri semerang lah mesti kiai kiai niku napa sing dilampahi cocok kali iki tetapi walaupun boten ngaji nyawang yai tok sami kali ngaji ngaji napa ngaji laku ngaji napa riyen dengan sering kelon teng rumah ida. Nek kelon teng rumah ida tangine rumah ida jam 3. Oh, semrap-semrap kula dibuka. Isu kunti kerane tangine. Lha berarti tangine lho kudu. Aku ora boten mantuk nang kadang wayane to. Dibalik nyetok ya wangi-wangi itu mungkin nyari caranya menceni yang nopo caranya korang-korang yang nopo ya ngatas pulau korang-korang itu dihincar kali ya korang-korang ini kan ciprat sabun yang ini apun setuanya sabun pun kan buka keran tangannya ini kuatnya sabunnya dong badan. Sabunnya itu najis no kemudian. Rusuh ya. Nek mantun bener-bener banten di najis pak. Mantun itu keran dibuka serap nggak terbiji. Mundur toyo. Karena yang dari sini mundur toyo. Di keluncuran itu keran itu. Terus keran ini itu dikorai serap mau resin stanten, mundur stanten. Terus kacengnya nutup, mundut mare di lucur menggurin kerani lalu musuh, terus baru tutup tangannya suci, kerani ini suci lu ngerti gak boten ngaji ini semua ini tuh dibucang yai no ngantos putrani si cowok wili-wili itu udah diulangi suci diulangi suci caranya itu jeding, gampang sandal, megah jeding sandalnya dicoplok, wonten jeding penjeru sana jeding penjeru
sakmono sandal itu cedek. Wonten sandal sing disalah teng cedek. Ya mesene atus sing pun disandal. Tapi disering teka asra nek boten nggih lunyu pres. Niku barokah nderek dalem. Wa an Anas lan diriwayatake saking Anas radhiyallahu anhu. Radhiyallahu kumuka ngridani sapa Allah Allah anhu saking sahabat Anas. Kala dawuh sinten sahabat kala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ombeten. Kala dawuh sinten sahabat Anas radhiyallahu anhu. Terus sahabat Anas itu kana ono soko akhwani seduluran loro jamane Kanjeng Nabi wonten kakak beradik jaler katane ala ahdi nabi ing ngarese mangsane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek cara sakniki jenate nggih jenate kok piye ono jenate jaman kok sing urip nggih zamane Kanjeng Nabi. Nah, seduluran kali niki, seduluran kali niki. Wa kana lan ana sapa ahaduma salah sijine akhwan. Yakti iku teko sapa ahaduma. An-nabiyya ing Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal akharu utawi kang liya yang taifu iku nyambut gawe sapa al akhar. Samane Kanjeng Nabi wonten seduluran loro sing siji riwarini teng Kanjeng Nabi ngaji awan esok ngaji awan ngaji sore ngaji dalu sing setunggal nyambut gawe. Dari sini nyambut gawe lah, kan awak mau jangan aja aku pakai nyambut gawe dia open, mangan jalur aku. Iri tu, dari sini dia nak iri ni dia open. Akhirnya ngadu, sing biasa nyambut gawe ni dia ngadu dengan jeng. Fasaka mongkon liwatun. Sapa al-muhtarifu dulur kang nyambut gawe. Matulaken akhau ing dulure al-muhtarif. Dilaporaken dhateng sinten? Lin Nabi marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku padha ame kakak beradik adike mondok utawa cacake mondok teng ya. Yes, marungat tenjai ini di parani. Ya ngopo ya ya deku ngopo ngaji teng sampai antar terus ya ngopo ya. Kia ini di batu. Yes, ya ngopo ya ya deku ngopo kayaknya bergaya bergaya untuk di demo. Cina wah. Tapi ini dia buatan waktu tentang kajian Nabi Matulakan dulu. Faqala mongkono dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya-kaya kene sing iki ngaji terus kula kok nyambut gawe terus. Niki yo napa niki? Kok napa? Kula sing soro kaya ngoten. Kula soro niki bagian arek tok. Ya terus telepon cak diintel transfer 500 cacang nih misalnya, tuwe anak, lalu nopo bantu. Ini zaman ini Kanjeng Nabi ini wonten tunan mongkoyok ngeten. Dada sih zaman ini Kanjeng Nabi ini lengkap. Lengkap, ngopo-ngopo kejadian ini wonten zaman ini Kanjeng Nabi. Terus dijawab kali Kanjeng Nabi, ngeten. La'allaka menawa-menawa siro turzaku ikut dirjekeni sapa siro bi sebab akhuka. Sampeyan iki lho rezekine akeh. Bisa jadi gara-gara sampean ngeramut dulur sampean.
Bung ya. Lalu jenengan kadang rezekine luwih akeh timbang dulure nggih. Dulure mau pamit riwa-riwi koyo setrika. Golek dhuwit sing angel ini. Sampeyan tengah-tengah duwe teka-teka gitu. Itu pun 16 wonten karyawane kabeh. Kari tengok-tengok pendino sekolah. Ejan apa badan? Pundi tiangnya. Wonten sing ngoten. Dadase kadang tiang niku rezeki ini lancar gara-gara napa dititipi Gusti Allah dulu ngerti ngerti halo dulu ngerti ngerti petak akan beras nek mboten saged sak pintal nggih rong pintal 60 tak rong pintal nek gak kuat 5 kilo nggih rong kilo nggih sama nungan mbok menawa kita diparingi rezeki kadang niku kalih Gusti Allah dititipi dulure dititipi wong tuwane dititipi ngeten-ngeten nggih ampun dianggep duwe terus digempol diwadhi kertas dicekek kelongan oleh sunggal taun dibuka dikeroyok rakyat wis jangan untuk mobil dikeroyok rakyat. La'alla katurzaku bi menawa-menawa sampeyan iki direzekani kali Gusti Allah gara-gara dulur sampeyan iki. Rawang riwatake Injil ada sebab Tirmidzi Imam Tirmidzi bi isnadin kelawan sanad sahihin kang sahih ala syarti muslimin ing atase syarate Imam Muslim. Riwayate Imam Muslim. Yahtarifu utawi maknane yahtarifu yaktasibu iku nyambut gawe wayata sababulan ngelakoni sebab niku nek kepingin duwe-duwe penyebabe duwe-duwe nyambut mangane alhamdulillah ngaten lho mangane ngaten lho dulur nom ojo wani-wani karo dulur kadang niku bumi dulur tua niku ngenes aku biyen gak koper tuku pada motor kuliah tak lereni gara-gara ngerangut adik-adik sampai adikku S1, S2, S-lilin, S-terp sembarang bumi bangsa itu wis rabi omayati tadi PNS rudone papat punjul telur lho ngono kene cacane gak duwe gak dinantang halo lak mbekene sing ngeten iki kakak ngen wis masih cacane meneng iki wis ya Allah dulur-dulure kok benci aku biyen kepengin tukungnya ini gak sido mulia ngondek ini saat itu dipucu tadi PNS gak ini karo kaki ngekeknya singitan disik karo pucu jo pucu sama ini kudu semerap sejarah kudu paham sejarah aku enak omaku tingkat tumpah aku api ini perjuangan ini so dulur bareng niku tuk saged sing loman dulur gedhe niku bi manzilatil ab nek bapak gak ono dulur dulur tuwa niku kaya wong ngoten kaya niki diramut kali masuk teng pondok cara sakniki lak di pondok agen nggih ditransfer paringi nedo paringi ngeten lho mungkin mantuk mpun sarjana pun sarjana mungkin datus nyambut damel nyetan lho nek wonten longgari duwe ampun eman-eman damel ngungat dulu senajan boten ngomong lho batin
Pecet, ya Allah, ya pian zaman ini. Ini kejadian ngoten niku. Kejadian napa nggih? Sing dulur tuwa nyambut gawe cilik. Sampai numpak sepeda kanca dereng gaduk itu pun nyambut gawe. Zaman pian kuwi kan nyugane kata-kata. Stoso. Saniki zaman ngoten. Ngalem. Yugane stoso, yugane songo. Bapak ini mending. Sini sih nyambut jalan. Dulur sih. Kadang sampai napa? Mboten sekolah. Sing tuwa ning mboten mboten sekolah demi nyekolah-nyekolahkan adik-adik. Ini penting sangat ya. Jenengan nek ampun keluarga wonten dulur tuwa nggih. Dulur tuwa nek ampun nggawe sampean sanjang nek sompami kok sing disalahno wong wedok ae kadang kok dinaro bojone kok ora bojone iki. Ya. Niku dijak musyawarah gitu. Iku lo cacat, iku lo iyu, yang ini, kene iku lo enak ini aku gara-gara di sekolah mesti gue tadi PNS atau ini, gara-gara cacat. Yo tuh mana satu nanti bisa, bu petangnya terus, halo, amper, nekat petangnya tuh di rongatus, rongpuluhnya niku ngoten. Mugi-mugi saged loman kali dulur-dulur. Amin Allahumma. Amin. Jawane teng syair niku napa? Akhoka akhoka innaman la akhon la kasain ilal haija bi ghairi silahi. Dulurmu, dulurmu diopeni, nggih. Dulurmu aja sampai tukang tukaran aja sampai bisa. Tiang urip gak duwe dulur, nggih. Koyo perang mboten betobat kalah apa kalah ya kalah perang mboten betobat dan urip teng donya mboten kathah lulus nggih pegel kabeh iki cerita mau nih cerita terus kadang niku lari niku nikahe kemana nggih. Bapak kula niku nikah umur 30, ibune lahir sing merucu sing cilik. Piyambake sampun sepuh. Dados sing nyambut damelé pun boten patek piyak. Boten patek piyak nyukani dipondhok nuskan. Saking kepingine wonten sing nerusaken mulang ngaji. Pondhok ini tani sayur bayam. Bapak pinter koyok tiang dulu mencok ditarik reng dan saling medal ke banyu. Zaman dia itu pun dapat gembor, semerap gembor, gembor semua di sini telung timbo cat ni pun. Ngeten. Ngantos saja kalau tengkor dulu di lok no kari moncor. Ya, gak boyo sampai yang cari moncor. Lala apa boyo? Pocik kejemai sama orang tua luis itu pocik di jano. Akhirnya ini pun kayak kalau mantuk priwari ini. Tapi ini tenggeri wonten penggawean mantuk. Sak mantuk ini wonten bangsa kan. Priwari ini tuh kuduran pak sepeda pancar rolas kilo. Mewangi tenggeri wonten. Terus marung wonten. Pulau mondo gak boleh-boleh. Akhirnya ngejotongin di kelas, orang tua pun buatan sakit nyambut dibiayai ini dulu. Nek cerita ini kadang pun rapi kan ya. Sajak kulo pun rapi, kulo mondok. Gak ada yang terlalu ngatus di kayaknya bujuni. Tiba-tiba ini kan? Bujuni. Lu ngotongnya terus asal kinten menit kulo telepon. Cah, duit pun tek. Duit ini dijaluk mana? Ya nampak cara orang itu. Jadi itu dorek orang gambar muncul.
Ojo. Lu ngoten iku dijaluk teng ndiki sing wetok damel ngirimaken kula teng Jawa. Niki dulur kula, mugi-mugi saged ngregani ngurmati dulur kula. Amin Allahumma. Ngeten nek mboten dianangan, nggih mboten semerap regane dulur. Dulur kula. Nggih. Kok sakmene wonten sakite sampeyan suntikaken nggih. Nggih. Dulur kula dimunah dipijeti. Nek sampean tingali bangun iku lho bangun. Semerang bangun nggih. Bangun iku teng dalem nek iku dilak dulu adike ngomong. Kiai kula niku adike lanang sing paling cilik lanang sing cilik. Niku dulur-dulure sing wato-wato ngomong. Dilak dulu ngomong. Dilak dulu. Kadang kiai niku ngalem teng dulure. Pun wonten masakan kuwatan wonten kula diutus. Ing ngaloro wonten napa ya takono nang budhe. Ngada jangan asem. Padahal pun wonten ngeten kepengin ngalem kali dulure niku napa? Manjane kula wis merem manjane. Moro ngene. Wonten niku kadang bunyae enggak ada masakan kuwe-kuwe lho mboten diteri jangan asem tok. Nggih sak iwak cumi-cumi ini sak kepene. Dengan dikani. Iki tak gawani ngene. Tapi yaimu aja oleh. Bak abamu aja aja oleh. Engko omah. Lho ngoten nggih ditedho kali ya. Jare sapa gak oleh wong cumi-cumi gak oleh ngene. Ditedho. Niku seduluran itu ayo sing rukun nggih gentenanmu gentenan eling-eling jaman Kanjeng Nabi niki nggih wonten seduluran kakak beradik sing dulure sing siji mondok teng Kanjeng Nabi mboten nyambut gawe diwaduli kali dulur liyane dijawab kali Kanjeng Nabi mbok menawa sampeyan rezekine lancar niku barokahe ngeramut dulur sing ngaji. Ini kudu wonten dulur sing kaya ngeten iki. Andai kata mboten enten sing ngaji, nggih. Mboten enten sing ngaji teng Kanjeng Nabi, seumpami. Ilmune Kanjeng Nabi saged tutuk kita napa mboten? Mboten saged. Gara-gara wonten lari-lari sing ngaji munduti ilmu niki Kanjeng Nabi, munduti ilmu niki kiai-kiai niki, nggih. Akhire wonten sing paham ilmu agama, wonten sing mulang ilmu agama. Akhire wonten sing nyampaikan ilmune Gusti Allah. Masyarakate selamat napa mboten? Lingkungane selamat napa mboten? Gara-gara perjuangane sinten? Perjuangane Kanjeng Nabi, terus murite wau gelem sila, sabar sila, nggih. Santri ini wau nggih gelem sabar sira nek mboten sabar yo calo-calo lare pondok niku. Kadang menemu-nemu muncul teng alun-alun. Nggih, nang dia pencolot paten. Nggih gara-gara perjuangane wong tuwa sing ngirimi niku. Perjuangane dulur sing gelem napa ngirimi wae iso transfer. Kados agama niki mboten kok rame terus rame. Mboten enten sing berjuang kudu wonten sing ngalah. Ngalah kerja soro demi anake mondok, sing teng pondok nggih ngalah mboten keluyuran demi pados ilmu kiai nggih ngalah mboten keluyuran sira teng-teng mulang arek ngaji. Sehingga agama Islam saged terus sampai kiamat sing wonten sing ngulang agama Islam. Kadiman kok. Warna terus. Mohon niki kata sebab asaminu mohon niki kata sebab sak niki. Asaminu utawi kang kaping 8 babun niku wonten bab fil istiqomati ing dalem nerangaken istiqomah. Istiqomah niku ajeg kontinu, ya. Bukan asal yang itu gantek-gantek, bukan asal.
Ya wis aku nek dina Minggu tak mlebu gereja. Nek Jumat tak mlebu masjid. Nek si ana kabeh niku jenenge. Nek wong bingung ya. Dan dasar kita ini kudu istiqomah, istiqomah yang kali agama Islam. Niki sing angel. Makanya termasuk carane sepatus istiqomah agama ini kita cekeli, kita gandoli kelawan ilmu. Wau dalu de wonten pertanyaan ngawas tenggoto, wonten pertanyaan Ustaz. Niku hidayah niku nopo? Hidayah niku nopo? Hidayah niku petunjuke Gusti. Niku hidayah. Hidayah niku petunjuke Gusti Allah. Wonten sing ibaratkan hidayah niku pepadang kaya padange srengenge. Halo. Injing-injing ngeten iki. Mesti lampun padang. Ngeryone nggih, Pak. Tapi cendelone ditutup. Selambunem dipasang kabeh. Nggih. Sak korden-kordene ditutup setahu, wonten rapet terus dikunci. Ngeryone peteng napa padang. Cahyae srengenge wong saged mlebet napa mboten? Mboten saged. Hidayah niku kepadang dari Gusti Allah. Lalu kita hati ini mboten dibuka, sakit apa mboten hidayah mlebet? Lah, buka pintu hidayah niku kelawan apa? Kelawan mripat, kelawan kuping, niki mlebete hidayah. Lan niku mlebete nang niki pun niki ilmu. Mangkane wonten pengajian. Kiai ustaz niki ngaos nyampaiaken petunjuke Gusti Allah. Nerangaken Gusti Allah niku ngeten-ngeten Kanjeng Nabi niku ngeten-ngeten mlebet lintang apa? Kuping. Terus mlebet teng ati. Terus paham. Terus yakin mantep. Terus iman. Nek iman terus dilang ilang ansal tidak tapi lalu mulai alim sampai tua okay? Pengajian boten nate ngaji boten nate ansal hidayah apa boten wonten lare alit kecilik urip teng Amerika boten nate krungu agama Islam saged mlebet Islam apa boten boten saged. Makanya hidayah itu mboten dienteni tapi dijemput. Tempun tinggian-tinggian sing bagi petunjuk Gusti Allah niku ditekan. Majelis taklim MTNI ya. Kanca-kanca kula tulisi MTNI niku hebat kok ngaji nang omah TNI jare ngoten. Wonten TNI niku sing dadekno kaya tentara nasional Indonesia. Tadi MTNU Majelis Tentara Nasional Indonesia. Kok hebat tau ngaji nang anu TNI tapi yo Majelis napa Tentara Nasional Indonesia. Niku diparani. Makanya termasuk dengan dugi teng Majelis Taklim ngeten iki napa menjemput hidayah. Akhirnya napa asal ilmu atine jembar atine padang ngelampai salat mboten abot. Nggih, semangat. Wiritan mboten abot, semangat. Sedhako mboten abot, semangat. Akhirnya jenengan ganjarane kuwatah. Swarga napa swarga? Swarga. Amin Allahumma. Lah niki kudu dicoba. Mergi napa? Ilmu niku nek mboten ditambahi suwe-suwe lan
Nggih. Jenengan ngeten niku mantun ngaji, nggih. Halo. Engken tenggriya saged baleni napa mboten omongan iki kok sak jam. Kadang pun lali, napa malih seminggu, napa malih rong, napa malih petang. Mangkane pendinten mundut lak marmoten lali. Mundut malih lali malih. Mundut malih lali malih. Niki nek mboten dipundhutaken terus nggih telas. Telas. Mangkane wonten dawuh uang kok petang puluh dino mboten ngaji belas atine pak atine a mergi ilmune pun telas mboten semangat mau telas lali masih sekul niku nggih wonten batas maksud sampe nedok pisan terus sakulan mboten tentek tengeteng sekul niku mantu nedok telase pinten dinten kok pinten dinten pinten jam. Lima jam ya, lima jam pun kue. Nedo jam itu, wolu, songo, sepuluh, sebelas, rolas ini pun kue nang mana? Rolas. Bedok nedo, luwe male jam itu magrib. Magrib nedo, kok melek sampai jam rolas? Jam rolas, luwe male. Kelayangan boleh tahu kan? Tahu. Sekul itu teng weteng 6 jam telat telat tiang itu patus ilmu nggih ngoten seminggu lali rong minggu telung minggu niku kudu dipundhut terus diisi terus nek mboten ngoten lali mboten semangat. Lah niki carane kita njogo istiqomah agama Islam niku napa sering-sering dugi teng majelis mugi-mugi imane kita tambah-tambah amin Allahumma. Benteran. Oh. Mungkin-mungkin sakit istiqomah. Mungkin-mungkin sakit menetapi agama Islam. Ngantos wangsul datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Man qala la ilaha illallah dan qolal jannah. Alhamdulillah Thank you.
Amin ya Rabbi asma fadlan wajuna. Amin. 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 Am